Dadi wong ki ojo pengen diwedeni, pengen dijeni. Mergo wong diwedeni ki lho dikeroyok yo mati. Tapi anggar kowe dijeni, kowe susah lho ditulungi. Kowe ra nduwe duwit lho, sok-sok dibayari. Nggo kowe sing kerep didak-idak mbah sio kowe ra salah. Iling-ilingo kata-kataku iki siji wae. Kowe saiki ngepro aku mergo ampuh. So ojo mlayu nek aku gawe kowe lumpuh.